cerita sing tak tulis dewe dari tane kaum ABG ngerasakno donya kok cek rame ne umur selikur tahun cek ayu-ayune anak wedok kadek wis gede bareng nang pawon dadak gopo ngebel pacari tangan tengen goreng tahu sing kiwa SMS pacari gopo-gopo nyandak HP keliru gorengan tempe pancen cocok barek potongane gae clono pensil bokongi ketok gede gae kaosan ketat pancen ketok montoke nek digawe jingkrak-jingkrak isok koyo awe-awe clono pensil pancen akeh penggemari nek didelok teko mburi pancen ketok semoke tak delok teko ngarep koyo ono bayangane nek digawe obah-obah isok kecapan dewe bojoku dewe saiki koyo ABG ulek-ulek bumbu clono pensil digawe begogok nangarpe pawon kok genine mate ae bareng clonone suwek tetak genine murup dewe cekap semanten dolor kidungan kula monggo pinarak ingkang sedeja pancene nek dipikir niku kabeh niku sanes wong liya kabeh niku kaya dulure dhewe mulane pun are-are takon lha apa duh kono suwitane are-are takon apa genine iki rumah lo geni LPG ta geni kompor kok bojomu sampai iso ngurupno kompor banget geni mawa bos oh geni mawa iya mate ngucampe are-are LPG berarti bojomu saking gede ini gede apaane bos? Ambaane lho won. Oh lah nyebul lah nyebule lho iya. Aku kaya mulai tanggal siji kok wis dikandani tuh tanggal siji kok aku wis ditelepon masa bos? Wis dikandani iya malah halo? Oh iya bisa bicara dengan salah sambung ya apa rek terobos rek maksudnya apa kita ini gak salah sambung? Enggak maksudnya lo apa gak salah sambung? Enggak wong lu takon bos, apa kita ini gak salah sambung? Enggak ya lah ya gak saking kudini salah sambung deh ya gak apa-apa ya terus bos ya aja lali lo, menikit mulai esok oh iya rek esok won, aku mang esok bisa ditekan lo kini wah campur beledoan gak ada cangkemmu itu cangkem rego piro sih bos alah apa ini rego nek ngomong gak tau cocok acara ini mang ulang tahun ultah ulang tahun ultah wis diwadahi kok ultah ultah ul dan tak jadi ultah ulang tahun ya cocok dipikir temen-temen tak ulang tahun nek ana campur sari Oh, campur getokan campur bledoan, campur sapi loh campur sari lah wah, wow, campur sari karya budaya iya teko Suramojo Surabaya campur Mojokerto separuh Surabaya, separuh Mojokerto ngono aku sing ana kene, kon sing ngotot sih kon kon tak gandan yo iya bareng aku teko kene lah esok kira-kira aku mang jam pukul jam pira jam pukul
Ya mbok. Sudah tepat pada pukul. Sudah tepat pada pukul berapa gitu loh. Mbok. Lo gara-gara lo KRM. Apa KRM ini? Karepmu. Aku teko kene jam 8. Oh, jam 8. Jam 8 wis mulai ngelompok arek-arek. Oh iya iya iya. Dadi arek sekolah-sekolah iku. Iya. Kit mulai kelas 1 sampai kelas 1. Heh, bos. 1 dan 1 iku sama saja, rek. Kak ngono, sekolah kelas 1 sampai kelas 6 ngelompok iku lho, Won. Oh, tadi ya sak kelas lah. Terus kaitan ana hiburane band. Wah, band apa, bos? Band ngene, band ngono. Macem iku ana band wali ta, gigi ta, mata ta, matamu dhewe. Maksudku mata band iki lho, bos, kon niku. Dudu bene kene dhewe. Oh, band kene dhewe. Band pentil. Oh, tuh band pentil iku. Jenenge iku pentil, band pentil ana ban bener, ban banan. Ya kan gak ban gak band pentil ngono, bos, jenenge pentil band ngono lho. Iya, ya wis aja dipikir nemen-nemen ta. Lagune lagu anyar-anyar tok. Lho lagu opo ae, Bos? Ana lagu. Lagune teko nggone iku mang. Lagune apa jenenge kuburan band. Iku mah ya dinyanyekno. Oh, ya apa lagune mang, Bos? Lupa lagi. Berarti iso kan ya? Ya kisan. Ya lupa lagi iku. Lagu anyar lho iku, Bos. Wis seru. Iso kan. Wong mang dinyanyekno kok gawe. Oh, sing ya apa sih, Bos? Oh, double karek iki rek. Lah sing ya apa? Lagune ku lupa. Oh. Ayo, kon lak iso kon. Ya iso. Iku lagu lupa. Oh, iya. Atur lagune, Bos. Oh, double karek iki rek. Kan gak tau sekolah teh, Won. Aku gak sekolah lho. Lah iya, bacane lupa iku apa, Je? Ya lali. Lah ya lali kok ditakokno ae. Sing ae kon niku. Apa iki? Nang munolali ngono lho, Bos, kon niku. Lupa kok lali. Ya tapi kan kon gak nyanyi kon. Lho lak, wah yo nyanyi. Oh, nyanyi. Aku yo nyanyi. Nyanyi apa kon? Pertama mang aku kate menyanyi lagune, lagu sing anyar-anyar iku. Iya. Tapi didisi arek-arek mencari jodoh. Waduh, termasuk ya isok kon yo. Ya apa dampak ngono lah apa duwe anak. Lah kok nang anak-anak, Bos? Lah iya apa? Lah kok mencari jodoh kok tadi anak? Lah, golek jodoh kate golek apa katene? Kecenan duwe anak kok goblok arek rek. Lah nek kon ke bojo arek bojo kepengin gak duwe anak ya gampang. Apa? Golek 47. Apa 47 kok? Banci. Kon niku. Lagune ana sing kliwatan. Lagu apa, Bos? Lagu mang aku mang menyanyi lagu SMS ya wis. Kok SMS sih? Sing SMS. Lah iya SMS. Lagu SMS. Lho, keliru. SMS. Lagu sing anyar-anyar iku. Lagu apa? Sembarang kali iki mau dinyanyekno ambek arek sing cilik-cilik bahasa Inggris. Cara sembarang kali kemarin ngono campur sarine mang yo lagu sembarang kalir. Berarti wis dinyanyekno kabeh iku ya. Saiki aku tak menyanyi itu. Menyanyi kaya lagu ketuwen. Undi bos ana ketuwek niku, Bos. Ya ana. Undi ana ketuwek niku. Na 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 ketuwen. Ketahuan goblok. Lak niru. Kasih ketuwek niku. Ketuwekan karangane karya budaya dhewe. Karangan sing ndi, Bos? Lho, karangan sing didol iku, Won. Ciptaane karya budaya. Iya. Tapi kan ya iso ya. Ya kison. Sing tak gawe intro nek ngono. Wiwit biyen aku wis kandha, aku mau dadi bojomu. Surai gak ngono kok enak ngono lho, Bos. Lah enak kan. Heran. Heran-heranan. Ngene kok heran-heran. Kan kok iso. Ya kison. Wong atasi garangan kok iso nyanyi. Lah timbangane kon opo? Manuk boyo.
Aku mau tadi bojomu amarga umurmu umurku wis kakek 57 nek aku mbok paksa atiku nelongso kaya kaya tambah soro kon ketuwen biduan puri anrek kan ya gak puri lah kan lolo naik awu-awu dae lu gak ngono ngarang lu wis njungkel iku lho lho panil lah apa sih bos kepale kabot aja rendah lho berapa kan kayak layangan Mas, ada kecerokan di talawan. Kecerokan itu siapa? Hehehehe. Mas, ketengah. Iya, apa? Ada sabun ini, lho. Ya, ini darani bungkusan rambut. Paribasannya itu ngono, Bu. Bungkusan rambut. Lho, ketwini. Malah konco-konco dia. Pokoknya karya budaya tahun depan, insya Allah. Ditekano maneh dadi dibeleno karya budaya ditanggapno sapi. Kliru kok ban niku ditanggap. Sapa sing nyanyi, Mang? Ya iku kancamu. Nah, suarane kaya telek mbletrek. Timbangane kon kaya teletong. Omongi sing ngene iku blakrak. Kon kaya penyakit. Kan kaya apa? Iya. Nyanyi gak karang dumune dinyanyekno. Ajar mangono kok ben kok. Suarane bantere ngelani delok wedhus manak metu separo mendelepne. Apa sih ajen salammu gak kon jabut? Ya Allah rek. Angger kon kumpul trubus. Tak delok lo gak tambah bener. Mosah masih gak karu-karuan. Wong arek ngene mbok kumpuli kon niku lho. Wong tikuli nang kumpulane korak-korak mbok kumpuli. Kon wong pendidikan iki arek ngono mbok kumpuli. Mulane potongane koyo preman. Potongane koyo preman kon koyo maling. Kon koyo copet. Kon koyo bajingan. Kon koyo begal. Kon koyo anak pidana. Kon wong arek ngene mbok kumpuli ya tambah nemen kon. Kon tumon krungu omene trubus sing bener. Gak tumon. Kancane tanggapan padha resik-resik, delok jemburi wong adus e gak tahu. Tapi lak raup. Hei, raup gak kepah. Cuma-cuma ra teles. Raup gak rata. Wis-wis lak yo rata. Kelakuannya kaya demit kan kaya setan kan kaya tuyul kan kaya pocongan kan kaya banaspati kan kaya genderuwo kan kaya grandong kan kaya istana hantu kan kaya sokono istana hantu arek iki masih mbok lokno model apa lho gak mempan apa jane gak kanca-kancane dikandani ku mesti meneng memel terus. Ayo pancen lho cangkem. Oh, maklum lambe tipis. Lambe kandel lambene sumur. Iya, potongan-potongan bulet kaya tampar. Kabeh ku nek tak kandani meneng gak kaya kon ngengkel terus. Ya jane wong meneh ondo. Malah sapi.
Ya Allah Gusti Pangeran, kon niku lho wong apa kon niku? Ya wong Jawa. Potongan kaya kon niku Jawa apa? Jawa Dipa. Dipa apa? Dipa negara. Negara apa? Negara Cina. Cina apa? Cina bapak. Bapak apa? Bangine bangun karo-karo. Cangkeme rusak iki. Dikandani ora. Oh saya dikandani. Seneni blulan blulun kaya wong ora beneh nyepele kancane anggap aku adekmu ta apa adek kowe dadi kakakku dadi kakakku anggapmu aku bapakmu ta ampun aku mate nang sati tu anggapmu aku anakmu ta anakku kuliah kok loh. Terus aku lho mbok anggap apa wedusku anggap apa kan mang? Aku sudah dianggap pedus. Dianggap apa dud? Pedus. Iya bae. Oh gendong itu. Kan aku belani siapa kan aku? Mamulan sing lanang bento, sing wedok ya melok goblok. Oh iya sih. Siapa bojoku goblok? Gande sopan. Gande sopan apa? Delok bojo neliwon. Nganggo jilbab, baju muslim, praktis. Wadai. Padha apa bojomu maghrib-maghrib begogok nang ngarepe lawang? Bapak sih mau ngomong dewe wis ora klamben, kotangan tok kotange bolote 2 meter mosok tut berarti kon salah dudu bojoku bojomu? Apa bojoku gak tau kutangan? Sini-sini betul kalau kutang apa? Apa bang gak sedeng? Mas sing ukuran 80 walau tatu kono ukuran 120 gak amot sing nomor paling gede ku 138 itu lho gak amot kok iso gak amot itu sapiro karena cucunya bojomu ngini cucunya bojomu tau tatu kono cukutan ya gak amot ternyata kaya ngini ku lho nek ngemi anaknya ya apa nek ngemi ya gak kaya wong-wong itu. Nek bawa neng ngemi aneh lah digendong ngarep ini. Tahu ngemi aneh gendong ngarep. Kebelas-belasan anda si anak ini mimi anak ini. Neng mimi lah digendong buri aneh. Mari ngono susu di kipas tanam buri. Kok? Aku taruh bojone Trubus karepe tiru bojomu. Bojomu kan macake kan muslim. Ya. Muslimat. Ya. Bojone Trubus tahu yoan. Pas ape mbok yasinan, mbok pas apene pengajian. Ya. Wih, kon kemenyek wedakane mbuluk, nek lipenan iku sampe tekan janggut. Mari ngono nek nyeluk yutun. Ya. Ditukok nali-ali sak gram lho kemenyek. Tapi tak emas. Ya. Tapi nuwun sewu, nuwun nyeluk yutun ngene, tangane didudu-duduno Mas. Yutun, ayo bareng aku ta. Sida yasinan ta. Ayo merok bareng aku Yuna, bareng aku. Tak delok ya Allah, drijine bojone Trubus rentepe rek. Alhamdulillah. Ya. Rumangsaku tak ali-ali Mas rentek. Ayo apa tuh? Caplak. Apa-apa. Masih caplak-caplak ali-ali sak gram timbangane. Bebekmu. Apa? Apa bebekku? Bebene kemenyek. Apa? Enggak emas beneran nek gak digawe gelang lah gawe kalung to ali-ali. Bebekne sak bojo-bojone kemenyek. Emas gak digawe gelang, gak digawe kalung. Patik. Eh, cara nggonku iku biasa, Mas. Biasa pan. Manis apa barang aku rono. Nuwun sewu, Be, kentuten tenan. Jawa ta, Go. Kana kene. Kana. Ateli ya tadu. Tadungane nek udan-udan sambar bledek dhek. Biasa. Nek cara jombang iku brai pate. Brai pate tapi kebacut pate ngerentek. Iso ndoker kake mandi. Macak sak macak gak mawas diri. Apa? Tahu baju musliman yo gak cocok. Modele kepengin koyo ABG. Ya, iya. Celonoan lepis telung prapat. Kaose sak udel. Modele nek nyapu ambek jengking bokonge ketok seprapat. Merangsang kan ya? Lha apa merangsang?
tak delok kok. Aku medhayo. Pengenane karo terobos. Iya. Karepku yo apine mampir batinku ngapi pengajian nembe dheke. Lah kok nyapu iku jengking. Iya. Bokonge ketok. Putih bokonge bojone terobos. Eh, mulus itu ora putih kok. Ati bae. Ala wong kadas tok ngono kok ya. Bojoku karo bojone liwon sik rebonding timbangane bojomu. Nangkap salam, rating. Sama si bojoku. Ala nangkap salon, metu, gondol. Lah iya. Eh. Gondol apa? Bae. Potongan lanang. Potongan lanang. Wis aja ngelono-lono bojo percumane bojomu ambek bojoku ngene ado. Lele masih nek bojoku ngene. Kono dhewe nek budal lari sanang ngene. Nang Bali desa. Bali desa. Iya. Senam bojo-bojo. Dadi pimpinan bojomu. Ngarep melenggang pacak-pacak. Pareng bojomu apa? Wis lawemu gak ukuran. Ajane melok senam bojo-bojo nggone mburi tak rungono. Iso gak muni melenggang pacak budung kok. Kok kok. Kok kok. Rasane ati kumosore bojone liwon iku mangkokane pecah. Wis, aja aja ngreken terobos. Gak tahu bener ngajak terobos gak tahu bener. Masalahe, Mas. Alur-alur embare mau nelong sok gak kaya aku temenan. Gak usah apa bingung. Wong urip bane alam donya gak usah ngersola, gak usah nelong sok. Aku timbangane wong lara tak pele waras. Lah iya biyen. Ngono. Aku kurangane sabar karo apa mek keluargaku. Yo. Mulai nang bapakku aku diusir. Mulai nang mbokku aku diusir. Mulai nang bojoku aku diesur. Diseur. Disuwir. Diusir. Aku diusir. Mas ambek aku dadi wong ganteng kok cek pecute ganteng. Liwat iki koyo. Nang ngono jeneng ganteng iku. Timbangane aku nduk donya koyo ngene lek temenan lek. Lapo? Mati saiki kesusu apa? Mati besok kencan apa? Timbang mati saiki lan mati besok. Iya. Kebien. Aja dikandali. Lho, lha apa? Daripada hidup berputih mata, lebih baik mati di kalang tanah. Aja dikandali. Aja dikandali. Aja dikandali. Kandali aja. Sepur kelinci. Aja kate bunuh diri. Enggak boleh kok weteng goblok. Temenan kan mati kancane dadi saksi. Timangane urip kaya ngene susah. Mama. Yo duwe mama. Temen aku. Kosa jemua-jemua dolanan gaman iki ngono barang landhep kon nek sing mati kancane dadi saksi kon iku perkara keluarga kok ngono se lili perkara keluargae kon iku kancaku berarti kaya dulur kon mari bahasane gorong wareku ya nek pancene keluargamu tega mentol ambek kon iso bali timbangane kelangan kon angur kelangan aku wis tengono aku aku eli aku
aku ngisana supali wong. Cek cili-cili. Bojo yo terkadang koyo ngono. Nek dipikir bener awakmu li. Bener kandut, bener kandut. Timbangane awak dhewe cara-cara gane alam donya. Wes ayo mati bareng. Aku tak mati aku. Aku tak mati. Aku tak bunuh diri. Gandolono. Aku tak mati aku. Aku bunuh diri aku. Aku bunuh diri. Jangan gandol ya. Aku yang gandol dewe. Bunuh diri tak gandol ya, enggak kon gandol. Wong sing susah aku lapakan malah bunuh diri. Gak ngene gak teko darani kanca. Aku gak teko apa? Aku iki getun dadi manusia. Lho, kok dadi manungsa kok getun iku lho. Manungsa kok getun kon. Ate dadi opo? Manungsa iku mate Gusti Allah sing paling mulia, paling sempurna. Paling sempurna. Nah, wong-wong ngene iki wong lumrah. Seneng aku gak tapi lumrah. Tak pikir-pikir aku temen keton dadi wong piye nek itu senani wong. Aku enak dadi PT ae. Wah, enak dadi PT. Enak dadi PT ku jam 4 esuk loro. Ubur-ubur babon. Cringkrik gratis. Mari ngono loro maneh. Ubur-ubur maneh. Cringkrik gratis. Gedang besar gedang. Besar gedang. Cringkrik gratis. Mari ngunut pake mulutan. Mulutan bu. Mulutan ini pak Ganok. Iya. Ini cekan di belakang. Apa? Gratis. Nyonyor kan? Di belakang. Ngunu kok seneng dati pite. Iya gak enak dati pite bu. Iya. Iya. Aku tak dati anu aja. Dati sabun aja. Enak. Sabun luk wangi. Sabun luk. Enak aja apa sih? Manggonin untuk toko. Iya. Sing tuku arewe tok wayu. Iya. Aku dicekel cek digawa mule. Dikatan jeding. Aku diudani. Dibuka. Goncek iku lho Le. Dibuka. Lah kok lae diudani padha ae. Kamar mandi. Hah? Roh kon. Aku yo roh. Lah kok meneng ae? Wong sabun. Oh iya tuh sabun. Are ngono aku sampe udom lindis ngono. Aku kuat demen aku. Kon cek adun. Baru cekek nang lambe jeding plek. Are wedok ucul gak situ. Iya. Ngene iki kanro. Aku ndok lambe jeding ya ro aku yang ngene ae. Lah lha apa kon kok meneng ae? Ya meneng ae wong sabun. Sabun. Mari ngono areke. Gak nyandak-nyandak ceduk yeah. Ngarepe jedhing ana kancane bolak-balik yeah. Kelek diunggahno ngene-ngene kono aku ya ro ndek kono lakon gak apa ya meneng ae wong sabun ya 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 marang ngono ceduke cekel-cek arek nyeduk bandi ado mak biur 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 ceduk diteke aku dicandak mak cleng aku wis merangsang. Aku yang meneng ae wong sabun. Arek tangane halus ngono. Aku deket nang pipine mak osro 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 osro. Iki kan jare yo. Oh yo ro. Kok aja apa? Ya meneng ae wong sabun. Ya kudu meneng ae. Mari ngono to. Mudun nang gulu mak osro osro tenan dodo. Grenjel. Ngene kok kan jare. Aku ya ro tapi ya meneng ae wong aku sabun. Mari teko dodo renang dili. Melorot nang weteng mak asa kaca. Kanro kon iku. Oh, po weteng iki aku noleng. Arek kurang ajar aku dijungkel-jungkel nang ngene, Bu. Dijungkel-jungkel no. Iya, tak selalu wae ngono. Lho. Kurang ajar. Arek wedok kurang ajar kok. Aku tekek mburi-mburi ngene po warang aku. Digosok ngene bareng. Iya. Kan jero. Aku ya meneng ae. Ala apa? Wong sabun. Bareng apa nang mengarep ki tak aku ucul piyur ngono. Aku ucul. Ala apa? Gak betah aku. Aku mencolot mlebu nang WC. Loh, mlebu nang WC. Blukutuk blukutuk blukutuk. Ya apa rasanya awakmu? Campur sapi teng, Bos. Mana kau jam meneng ae? Meneng ae wong sabun. Mamu lo aja dadi sabun. Iya lah. Menungso aku gak enak dadi sak apa-apa. Aku
tak dadi iwak ae ya. Oh, iwak. Enak dadi iwak. Iwak nang sing larang. Riwah-riwi nang dinti gantik helm. Kan ono sing nyegat. Kan ono kan cegatan ya. Kan ono sing nilang. Kan operasi. Iwak manggon ndek ngene blumbang. Blumbang. Blumbang nek sing bau wening. Logo, logo. Iki ning ngarani logo. Wong adus-adus iku. Sing adus lanang. Oh iya. Angger ana arek lanang adus aku bali. Oh lanang bali. Nek adus-adus. Aku kan ngliter terus wong telaga golek wong adus. Kok iya bener. Ana wong adus, adus maneh. Oh lanang aku bali. Bareng delok ana sing wedok adus, Bos. Wedok aku sliwar, sliwer ae ngono. Mari ngono sing wedok gak cita. Di Bali. Mari ngono wong wedok gak cita adus. Medhong krongane babakan. Ngesis telepok-telepok. Ah kurang ngajar rai ku sebelek. Lah kok yo meneng ae. Meneng ae wong iwa. Gendeng. Kok aku patah hati, Bos. Iya iya iya. Nek kon iso mbalekno pacarku. Sing jenenge iku Manohara. Wah, moncolen. Rabe kan, Bos. Hei, pacarmu duduk Manohara iko. Manohara. Duduk. Lah manuk apa? Manuk elimbat. Manuk elimbat. Mon. Monggo. Monggo, monggo. Nggih, monggo. Temu ndi? Walah, alah. Ya wayune, Rek. Oh, alah kon bidak kaya apa ngene kok ayu. Kok agak wis ndek bojo aku gelem ngrabi arek iki aku. Ah temen ama sama. Ih, roke ireng. Eh, sarung goblok. Ya meren. Kok tak kok ireng. Rambutnya di semir titik. Nggih Mas saking kap salon. Gak kroso ae kucing iki. Masalah janggute lo nyatis. Lho, nyatis. Iya. Ngene kok nyatis. Silahkan. Kelainan arek iki paling. Oh, kelainan iki lho. Wong ngene jar nyatis niku. Anting-anting ngebunder. Koping. Anting-anting. Silakan. Silakan. Iki apa, Gus? Gak kroso dianggap ngomong ambek areke. Wong dik kate ngadepi 17 Agustus. Iya, iya. Latihan baris. Oh, baris bersaris. Nah, berbaris. Nah, berbaris-baris. Sapukan. Oh, sapukan ya. Pasukan. Nah. Pasukan. Pasukan. Nah. Pasukan saib. Pasukan saib. Saib. Pasukan siap. Nah. Jejek. Komandan ini bos yang ngaran jejek ini bos. Tegak ini ke lo. Pasukan jap. Jejek. Alah apa jejek? Ya pokoknya jejek. Jejek ini lo. Ah. Siap. Hadap kanan. Gerak. Balik, balik, balik seliut. Gerak. Ah. Nek ngene iki apa lho? Balik kanan. Balik kanan. Gerak. Syukur kau naik paku. Setegas apa? Hadap kanan mana? Gerak. Balik kanan. Gerak. Kok keblablasan? Balik kanan. Gerak. Balik kiri. Titik. Ada produk miring diri tengen. Produk tengen mana diri? Krek. Maju jalan. Dua.
kaya wong setruk e. Hop. Kayak layangan sang-sang. Adep ngetan. Gerak. Adep ngetan. Ah, hop. Maju. Adep danga. Didi. Kan maju ya, kan maju ya. Maju ditingkas. Gerak. Hop. Adep rodok ngidul. Gerak. Alor. Ngidul mana? Gerak. Mana ngidul, geradak, mumet mana, peok, lah ditinggas, gerak lah. Eh bos, cek angeli bos. Wow, keturutan temen, hei, hei, keturutan setruk temen kapok lo lu. Oh, melaku apik-apik kaya wong semper deh. Gak ngomong-ngomong lo cewek. Makanya, menang mikir. Wala, bu. Apa? Rupanya aja rambutnya kobong. Model saiki, cemir. Jenenge lebokno ilate teko. Akeh. Sebul. Kok amat cangkemmu. Loh. Ya pecah cek nek jenenge. Nyuita rak wedone kata dikorak gak iso. Ade lulusan preman. Oi, kita korak-korak pasar sapi. Layak kayak wedhus. Aduh, aduh. Mak, mak ama, tolong mak. Selamat malam, Mbak. Mbak, mananya siapa? Mana-mana? Namanya. Mbak, kenalan yuk. Namanya siapa? Mbak, tempat meninggalnya di mana? Meninggal. Mbak, manaknya di mana? Di mana manaknya? Nah. Namanya di mana? Namanya di mana? Rumahnya di mana? Rumahnya di mana? Rumahnya namanya? Manalah namanya? Maknya. Walah, ra senengane dicelatu wong e. Menghadapi arek wedok sing sopan santun cek gelem. Mbak nuwun 1999. Nuwun sewu, Mbak. Ampun gatekaken kanca-kanca sing kurang pendidikan. Kula namung kepengin tetepangan asmanipun sinten, bapakipun jenenge sapa, omah endi, utangmu pira, Mbak? Oh, ayu-ayu kepengin dublek. Sing dengkek iku kon. Lah, pas akeh kon kelantur-lanturno iki. Mbak namine sinten, Mbak? Napa? Oh, nggih. Talme pundi? Wingi kula ngene pundi wingi? Napa? Oh nggih, Mbak. Padahal sampean iki kula keting lho sampean wingi, sampean mboten ngerti. Napa? Ngayup? Oh nggih. Kula ngoten pun suwe kepin kenal kali sampean. Napa? Oh nggih. Nggih. Cak omong karo Mbak. Keto iki bae. Arek wedok dirayu. Lho, jaman saiki jaman rayuan. Rayuan singkat,
kilat pasti hebat. Bahasa SMS singkat-singkat. BJHM. CTK. Wajahmu cantik. SDH MKN. Sudah makan? Lum. Disingkat lum. Lum. GPL gitu loh. Apa GPL? Gak pakai lama. Rong mungir. Apa? Rong mumbangir. Goblok. Tamu pit. Apa? Matanya sipit. Good mutis. Apa ini? Janggutmu nyatis. Oh iya. Les murid. Apa ini? Alismu jelirit. Mbut mutel. Pate mbut mutel barang. Apa ini? Mbut mutel. Aja rusuhan pakai bahasa-bahasa yang api. Sing rusuhan lo sapa? Lah iku kok rambut mutel. Rambutmu ketel. Wah. Wow. Rambute ketel. Lu. Ke muki. Apa? Bangke amu bangki. Punelus. Apa? Pupune mulus. Oh iya. Lo kong muli. Apa? Bokong mucili. Let muning. Ah. Gampang ro kono. Ate lid muning, Pak. Alah kok diseneli ae. Lah aja ganjo-ganjo kelit. Lid muning. Apa? Kulitmu kuning. Lho, kelmu ben. Apa? Sikilmu jeber. Ya iki garae arek jange gelem kae gelem. Eh mesti sing sopan rek. Assalamualaikum. Manro buka. Malaikat nakoni mayit ke kuburan. Kate manis muka. Manis muka. Eh percuma masih takonono ya apa wong iki arek paling parek bisu. Mosok. Arek bisu. Terus carane yo apa nek arek bisu? Ya bahasa isyarat. Bahasa iso kon. Iso. Coba. Aja ngono ta, Mas. Kula lu wong sembarangan bisu-bisu. Oh, tak sikat bosok kan kok. Sepurane ae, sepurane. Sepurane. Tapi awakmu lah gak muring-muring sih. Ya wajane muring-muring wong aku delokne terus aku kan malu. Lah ngene anjane awakmu gelem seneng karo aku, awakmu kok tak kei duit. Lah lak ngono ngomong sing api-api karo wong wedok iku aja sembarangan. Mosok ayo nang ngene delokne let muning mbut mutel. Supali. Capek deh. Ya supali. Saiki ngene omahmu ndi sih, Dik? Kulo ta, Mas? Heeh. Mriki lho matang cari. Oh, tak. Apa-apa, awakmu ayo melu aku nang Surabaya ya. Kok tepi mah dalu-dalu kalau mboten mani. Gak apa-apa, gak wae sepeda motor kok ya. Mungkin disenani kali Abah. Wong aku ya anake wangi masuk aku kan dibuat elek ya. Saya tua, Mas. Ya. Kan mboten gedon ta? Gak. Kalau niki kos, Mas, ten Surabaya niku kos, ten ngene manukan mereka lho, Mas. Manukan barat. Sebelah ini kalau bernama tandes. Sama aja mereka ngomong kan SMS ngomong kali pula SMS HP kena masih di kata SMS mungkin ya pak aku pas aku seneng jar parek sih ngomong masih ngono lu meripak lu gak ketak karena lambe mesti ngomong takkan ada diwet kali tenang mengiri salah situ yang tako Selamat malam, Mbak. Malam. Apa Alim? Kon glegeken ya? Lah, apa glegeken sapa? Suarane hari itu lho. Selamat malam, Mbak. Malam. Suarane diagor-agori. Iki jam piro? Ya, setengah rolas. Berarti arek iki artis penyanyi dangdut. Mari tanggapan. Lho, mari tanggapan suarane kan gelorok-gelorok. Pakaian tanggapan. Entek. Lebas. Namanya siapa, Mbak? Saya. Siapa nih?
Namanya? Nama saya Tuti. Jenenge Tuti. Bus, jare. Apa? Jenenge Tuti. Tuti. Tata kon jenenge Tuti. Mulane kok ayu. Lah iya. Rumahnya di mana, Mbak? Oh, Karangpilang. Karangpilang. Apa sendirian? Saya tidak sendirian. Saya dengan kakak saya. Apa boleh diantar, Mbak? Boleh. Betul. Iya. Sumpah, Kek? Iya, kalau mau ya mau enggak. Pokok tidak marah-marah. Oh, tidak marah-marah, Ma? Ya tidak. Sumpah? Sumpah. Tidak marah-marah. Tidak, kan sumpah. Wong apik-apik lah apa mburine kok glonyor. Lah salah ya aku mantap pikir arek sing ngomong garune supal sing cepau. Wis tuwek kakehan model. Soko. Apa? Kate lapo? Kate lapo? Kon ngono aku tuwek sing jalaran. Aku jane gak lapo-lapo saking arek-arek dhewe sing. Kentut. Aku maca ngarahi nek gak digawe arek-arek. Aku malah gak ngawiti. Umpamane kon meneng ae aku. Aku ya gak lapor-lapor. Iki lapo. Apa jerangan-jerangan aku? Apa? Aku jane ya gak kurang ajar. Terus nang. Saking ngarani jerongkon aku. Jawil barang iku. Wis cilik kaya ndoke poyo. Aja kate benek-benek bokong. Emang sami. Ya apa? Sing oleh kesempatan mek aku tok. Apa kesempatan apa? Masya cilik aku gelem diwayu. Sapa sing kate gelem? Wong kaya ndok poyo kaya ngono kok kaya isa iku lho. Sapa sing kate gelem sih? Ndok poyo. Parani. Aku gak ndoke poyo ngono lho. Aku gak ndoke poyo, ndoke kebo. Aku Pak Jembret. Lah sing iki ya ngono. Wis awake wis garot to, gedhe ngarep. Glontah. Enggak si cilik. Dron sikile ya merit. Sing gak ana apa tong ndok kok lebok-lebokno kuno. Jelungup-jelungupno. Apa kate lapo, Mas Noe? Napa? Kok kon dilokno garot to. Ini jembe ini lak rata lho, rata yeeh ini seluruh negerani nih, terubus karo supali karo liwon ini caramu kaya gini jelas kok diteladu wong awak dewe kudu mawas diri re kudu ngrumangsani kon sopo aku sopo iki sopo lah nyungunu mas temen kan ngrumangsani gak kurang aja tuh sopan sedikit sopan sopan dikit eleno kon sopo aku sopo iki sopo iki sopo kurang sopan belas temen kan gane gak sopan seneng diceladu wong nek wong gelem ngati-ngati mawas diri. Kamu siapa? Saya siapa? Trubus siapa? Iki sopo? Aduh terus na kok iso tangan tak tuklek ini po? Rasanya dingin-dingin empuk. Gek nuwun sewu kula mboten jumpa lho nggih. Nggih. Gancene kanca kula niku. Tangane. Kanca kula niku wong mboten berpendidikan. Sekolahe mboten nutuk mulane. Tangane. Enggak, sumpah lho enggak lho. Aku mboten purun, katakan mboten purun.
lan opo atase ngatus koyo jupan. Jangan iki gondo mawon tenging. Ya terus kene kene. Nggih, mboten. Kada cocok lho. Lah terus ngoten nggih, mboten ancam. Wong kula mboten ancam. Ono. Wah. Supali jare supali, kentut jare kentut liwat. Minggir. Aja ngono kan, Wan. Ten. Kon cek enak nyengger kok. Ya, ngene to. Kon aja. Aku ngene nang kon, ngene kon. Apamu ya ngono, lama gelem dikono liwat ngono. Minggir. Cembrono arek kon. Terusno. Ya, terusno. Ayo, terusno. Wis ana lho padalan. Kok nek cuwil lho ya, nek cuwil lho. Wis gak siji, gak loro, gak telu, gak papat padha kabeh. Apa? Aja kurang ajar. Aku iki atas awakmu ku. Aja ngono. Didelok wong sak meneh kae iki. Taru seru, taru. Aku iki gak tau. Gak tau. Rono kan. Sikotmu iki lho. Help! Wah, kurang aja. Kocok orang! Apa? Di sekretariat gelmek, mikir. Eh, kan cewek padahal ini kocing aja, bos. Bos, telan bos. Gripis aja di. Cuel. Iki netimbang kakek ngomong percuma. Wes langsung aja. Apa? Kan nyekel sikile? Kan metengnya? Kan dodone? Aku sing ngambung. Oke. Okay. Ayo. Ayo, ambungin. Eh, gak gitu, goblok. Gak gitu. Salah. Eh. Aku ambek kentut sing gawe arek wedoke. Iya. Iki junjungan. Oh, supali. Iya. Ayo cepetan. Telolor netiti. Rasamu banyak aku telolor itu. Nendek-nendekannya duwur-duwurin. Konara wedok. Sabar-sabari. Ditelaten-telaten. Anak wong. Anak bapak ini. Aku dorong rek. Sama gede nanti karo bapak. Gede bapak. Okay. Wani aku naik ngono. Lalangene. Gede kono pak. Gak wani. Jadi kon mang diperkosa terus ya, wonge tengerane ya apa? Pokoknya aku njaluk golek ono pak ya wong blangkonan pak. Wong blangkonan. Blangkonan pak. Jangkrik wong blangkonan. Blangkonan pak. Mulia. Kurang ajar. Wong blangkonan melayu nang lengi semut mari basane. Melentio tanpa sutang, mi bro tanpa lar, nang warung gak ada yang bayar.
Hei, wong Blangkono. Lodong, munggo nang brak mang yo bayar piro? Masalah supali kait ngambung ae ono ae. Aja guyang guyu. Dadi kon. Sing dadi babat lan bibiting perkara iki. Aja ateh guyang guyu. Ayo saiki kon njaluk tak apakno. Ana bapakne, ana bapakne, ana bapakne. Jangkrik kalah dhisik. Ajar mosok kalah weton aku iki. Hei, wong Blangkono. Lakon lapo, Bos? Oleh awakmu, Mat. Kok gawe Blangkon barang? Aku gawe Blangkon delokno wong-wong kaya wong kulonan. Ijol met gawe kenduran. Aku gak pantes lho gawe Blangkon. Gak apa-apa gawe kenduran dulu ae. Engko kon tak kei pupu. Temen lho ya. Pupune Pak Pitik. Engko mbae aku gak ngekei awakmu ana wong gawe klambi lorek. Heeh. Rene takon pundi pupune Bapak? Langsung dikei. Dikei. Seneng aku iku pupu. Iya, cerani gak? Iya, iya. Pundi pupune Bapak? Ya, langsung ya. Iya wis, matur nuwun. Wis masih gak melok kenduren pokoke aku gawe Blangkon kok mesti oleh dhewe. Karo berkat pupu. Lah iki. Pundi pupune Bapak? Lah iki. Pupune Bapak? Lah iki. Oh, jangkrik iki bae saiki. Dadak dadi dawa kaya tagae listrik. Wong Blangkone. Emang gak gedok-gedok ngene. Bos. Lapa won? Bedep. Kon bare bedep. Bedep apa? Kon bedep. Gegar otak. Gegar otak. Pemplayon paling. Ngono li aku ki nyilek Blangkone dilu apa, Dik? Nyilek capile iku. Nyilek iku. Iya. Padha iku. Padha ngono kok. Ya tapi tak sini apa oh iku. Tak kecilik entah iki. Kegeden lodok. Ya ndak semu gede. Engko beke aku gak iso mrene gak iso balik lo. Iya. Engko ana sing ngeterno mrene. Oh iya. Kon langsung dikeki. Tak ana pupune pundi Bapak? Pupune pundi Bapak ngono ya. Iya. Blangkono. Pupune pundi. Blangkonan Bapak. Sepurane ya nak ya. Gak ero nek duduk Pak, duduk Pak. Duduk iki, duduk kon. Ah, duduk kon ngawur ae. Ngawur ae kon. Wong Blangkonan iku golek wong Blangkonan opo dirapekno. Lah, kate dirapekno. Iki lho cocok paling. Duduk Pak ndukmu yo. Gage mencolot. Kula Pak. Iki. Kula. Pinggir. Duduk ya iki ngeten Pak kula seneng ambek anak sampean. Oh gak apa-apa, gak apa-apa. Ya nek anjen sampean setuju setuju kula dadi kemanten kali yo go sampean. Iya sampean dinapa mawon kula turuti wong kula nggih mbok duwe napa-napa.
podo kirene. Wis ngene ae. Nek kon sida rabi karo Dini wis direstui karo Pak Togel. Nah, restui. Menen rezeki ditanggap nang Ludruk Karya Budaya. Thank you.